Bah, ngopo isu-isu wis sak resek, sik linting to. Linting iki karo kopine satu. Amange rokoke sentek to. Aku entek sangat. Kopine iki lho karo apa cemilane? Beginang. Beginang nenek. Bubuk gengar arak. Sik mbahke esuk-esuk ke wis tangi. Langsung gawe kopi. Kon goreng ginang kalau wis. Jan hujan jarene ra nek cemilane. Nah, iya lho manek ra ngite wong wis ora ketuku rokok. Belum gawe konten ora ndak internet. Sing nonton yo ora akeh. Sing ngikuti yo ora akeh kepiye. Aku lho konten wis sangat bulan. Durung ngene. Monet ngene opo iki. Sabar to Mbak susu ya dimonet. Susah wis entek akeh. Susah.